donya tok lek mboten terus nganti tekan akhirat rugi. Wong jabatan ning donya kuwi ora suwe, pensiun entek jabatane. Nggih napa nggih? Kok ora pati semangat to nggih napa nggih? Ya saiki saya duwe jabatan, kabeh-kabeh siap Bapak. Kita siap dan kita siap dan siap dan. Saya dadi kapolsek. So nek wis purna, sapa sing arep siap dan sapa sing arep ngono. Mula lek duwe pangkat kae aja sombong. Kadang ana wong duwe pangkat iki sombonge, masyaallah. Kok lali nek kuwi peparinge pangeran. Duwe pangkat sithik lek mlaku ndegek-ndegek. Kesenggol nesu ngamuk-ngamuk, jangan macam-macam sama saya. Saudara nggak tahu siapa saya. Loh, lali awake dhewe. Padahal pangkatnya apa to? Wakil RT. Nganyel ke wong kae. Kuwi ora suwe. Ngono lho. Dadi wong terkenal ya aja sombong. Ngopo wong terkenal nang donya ki ora suwe kok. Kowe Gusti Allah ngersake wae dikek masalah sithik rungokke iki El Sambat. Kowe iki nggih jeneng kaya El Sambat. Wong dikongkon sing akeh syukur kok uripmu sambat wae. Mbok diganti El Syukur, El Nrimo ngono apa piye? El Legowo. Grup kok El Sambat. Eleng kowe asma kinarya japa. Jeneng kuwi minangka donga. Nggawe jeneng kok sambat. Yo sambat terus uripmu. Lek sambat niku api apa elek? Sing banter sambat iki api apa elek? Lho ngono kok tunggu jeneng. Ben viral opo? Viral lelek gopo. Viral lelek gopo. Ganti El Legowo. Jeneng iki kinarya japa dikongkon jenake sing apik kok. Niku perintah agama kuwi. Jenake anak ya dikongkon sing apik. Anakmu mbok jenakno Syaiton Iblis. Engko wedok mbok jenakno Siti Hawiyah Narul Hamiyah. Bat ganti El Legowo. Grup El Sambat. Menisan El Nyenyek ngono. Apa El Legrek. Ganti El Legowo. Engko tambah apik, engko tambah. Apa El Ridho apa piye? Hadroh El Sambat. Cocok blas. Nah, kok nek wis viral terkenal, kowe ora usah kemaki, ora usah kemelinti. Gusti Allah pengen ngersakno entek-entek. Ngono, ya termasuk sing ngoceh dhewe iki. Lho rumangsamu penak apa dadi wong viral? Kula niku viral wis suwe, mulai zaman lho kae. Mulai urung ana Android, HP ungkal kae. Lah nggih. Liyane urung do viral, aku viral sik zaman kul huwaile sawat. Lho kok yo nganti tekan saiki, sampean kok yo ora bosen to, Bu? Ya Allah. Lho ngeten iki nek ngopo-ngopo niku nggih kedah ikhtiar ngatos-atos. Ngono maknane. Diparingi donya. Aja mbok sombong-sombongke. Wong ning donya ora suwe. Sugihmu iki mbok pikir selawase ngono kok. Gusti Allah lek ngersake entek donyamu. Ngono kadang sugih sithik ya Allah lek mlaku dijen duwe gelang krompyong papat lembihane digawak-gawake kringking. Ya kuwi wonge keplok-keplok kuwi wonge.
Bujak mahalul qiyam nih. Tala'al badru alaina min saniyatil wada. Wajah syukru alaina. Lah ya aku nyontoke dirimu. Wanyel. Pinter yang ngono. Rasuwe ilmu titipan teko Gusti Allah. Allah ngersake njabut ilmumu. Saklapan kae. Saiki kaya wong paling alim. Semua pertanyaan ora ana sing balik. Takoni apa wae iso jawab, takoni apa wae iso jawab. Nah sarape otakmu diutir sithik karo Gusti Allah cepet ngono ae langsung lelek-lelek. Kuwi ora suwe kepinteranmu. Lek Gusti Allah ngersake kowe dienggo pikun. Ditakoni 2 tambah 3 piro? Permising ping 5 ya ora cewek. Lah pikun. Mula yen bahagia ning donya tok rugi kula sampean diulangi donga. Robbana apa wae kok ngomong. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Niki kula panjenengan diulangi ken nyuwun kesaenan dunia akhirat. Ya Allah berikanlah kepadaku kebaikan di dunia. Ya Allah berikanlah kepadaku kebaikan di akhirat. Ya Allah jagalah, selamatkanlah aku dari azab neraka. Jadi jangan hanya di dunia hasanah saja. Kalau di akhirat nggak dapat apa-apa rugi. Maka dunia ini tujuan antara, tujuan utamanya adalah akhirat. Diteruske pora iki. Dunia ini tujuan antara, tujuan utamanya adalah akhirat. Siapa yang memfokuskan akhirat, insya Allah dunyane katut. Tapi nek fokuse ming donya wae akhirate ora bakal kecandak, dunyane luput. Maka saya sering gambarkan akhirat kuwi parine, donya ki sukete. Sapa wonge tenanan leh nandur pari, insyaallah bakal entuk panenan pari tur katutan suket. Mesti katutan suket. Nanti kokean kok sukete dibabuti. Ini apa mboten? Sapa wonge tenanan leng nglakoni akhirat bakal entuk panenan akhirat, dunyane katut. Ning wong kok ming tenanan le nandur suket, ora bakal entuk panenan pari. Wong sukete wae rong kaluan tukul. Wong urip kok ming petentengan donya wae, ora bakal untuk akhirate. Donya urung karuan kecanda, understand? Padha karo wong ning petentengan le hicir suket, petentengan le nandur suket, ya ora mungkin entuk parenan pari. Sukete rong karuan tukul. Tapi nek tenanan le hicir pari, panen pari, katutan suket, understand? Nah saiki ngapunten jenengan umpama ditawani kan milih setunggal donya kali akhirat, milih pundi? Kupinge ora krungu kok piye kon milih setunggal kok. Milih pundi? La haula wala quwwata illa billah. Ngapunten. Wis disindir karo Al-Qur'an. Bal tuksirunal hayatat. Ora semangat. Bal tuksirunal hayatat dunya. Rata-rata menungso termasuk wong sono Danu Rejo ya Bojonegoro barang
Ya kok rata-rata kok niku do luwih mentengke donya katimbang akhirat, luwih milih donya, lali yen akhirat kuwi luwih bagus, akhirat kuwi luwih langgeng. Cobi donya ki simbole bayaran, akhirat kuwi simbole ganjaran. Umpama milih setunggal, sampean milih ganjaran napa milih bayaran? Ayo, ana undangan loro bareng ra entuk ditekani karo-karone, kudu dipilih salah siji undangan nggo nampa ganjaran, sijine undangan nggo nampa bayaran. Siji sing ngundang langsung Gusti Allah kae, hayya 'alas shalah, sing mara untuk ganjaran 17 derajat. Siji undangan teko Pak Lurah, sing gelem mara untuk bayaran 1 juta. Kira-kira sampean milih 17 derajat apa milih 1 juta? Lho kok 1 juta wong 50.000 ae mbok parani. Oh, orang semangat ya. Oh, zaman seneng pundi nggak ada anak sing pinter golek ganjaran karo nggak ada anak sing pinter golek bayaran. Ibu-ibu remen pundi, bangga pundi, nggak ada mantu sing ganjarane kata karo nggak ada mantu sing bayarane kata. Ya Allah ya Karim. Ayo saiki dibuktekke. Niki wonten panyuwunan saking panitia. Infak kelilingnya sampun napa dereng? Nah niki wonten penyuwunan saking panitia kangge pembangunan gedung TPK napa kala wau kula pun aturi dening panitia keikhlasane panjenengan sami buktekke yen panjenengan niku boten namung mentengke donya. Bu, nek pancen seneng karo duwite jenengan beto terus ngantos benjang wonten ing swarga nggih. Niku tandane seneng karo duwite. Carane duwite dibeto terus nganti tekan swarga. Aja ditinggal ning donya duwite, dibeto nganti tekan swarga. Carane pripun? Niki mangke wonten kardus keliling diedarkan oleh Departemen Pengemisan. Cemplungke mangke riyen panitia mangke nek dereng sholawatan mulai ampun melampah rumiyin panitia niki sampean nek mlaku saiki entuk muselir 2000-an kok mangke nek dereng dikumandho ampun melampah rumiyin kula tak tanglet ten jamaah kula dongano sedaya muga-muga barokah donya akhirat. Cobi kula tanglet pengen mangertos sing rawuh niki wonge cerdas apa oon. Sedekah 2000 kalih sedekah 10.000 ganjarane kathah pundi? Oh ya cerdas. 10.000 kalih 50.000 ganjarane kathah pundi? Nggih, cerdas. 50.000 kalih 100.000 ganjarane kathah pundi? Nah, pinter. Jenengan milih ganjaran sekedhik napa kathah? Nah, cerdas. Iki engko panitiane keliling, jenengan iki beto duit 2.000, 5.000, 10.000, 20.000, 50.000, 100.000. Rencanane sing dicemplungke pira? Mau kok cerdas. Kok yo pengen ganjaran sing kathah. Pisan meleh. Dijawab sing buanter. Sedekah 2000 kalih 20.000 ganjarane kathah pundi? Waras. Sedekah 20.000 kalih 50.000 ganjarane kathah pundi? Ya waras kabeh alhamdulillah. Sedekah 50.000 kalih 100.000 ganjarane kathah pundi? Alhamdulillah waras. Sampeyan milih ganjaran sekedhik napa kathah? Remen ganjaran sekedhik napa kathah?
alhamdulillah waras kabeh. Lah iki sampean ning dompete apa ning sae ana duit. Sampean nggih buta kok kene griya niku. Duit iki ana sing 2.000, 5.000, 10.000, 20.000, 50.000, 100.000. Mangke panitiane keliling rencanane sing dicemplungke pinten? Lha kok edan meneh. Bapak Ibu nuwun sewu. Sedekahmu kuwi benteng teko siksa neraka. Sedekah jenengan ki benteng teko siksa neraka. Alhamdulillah. Lah benteng niku kudu kuat, semene kudu akeh. 2.000 oleh semen sepiro. Lah sedekah sampean ki yo mancing rezeki yang belum datang. Wong niku nek sedekah mesti ditempuhi, diijoli kali Gusti Allah sing langkung kathah. Mulane yang diparingi kae kan matur suwun kali ndongake jazakumullahu khairan katsira. Mudah-mudahan Allah membalasmu dengan balasan yang lebih baik dan lebih banyak. Wong sedekah niku karo Gusti Allah bakal dilironi sing langkung sae tur langkung kathah. Percados mboten? Ora patek banter ya. Percaya mboten? Yen sedekah niku kalih Allah badhe dilironi ganti sing langkung sae tur langkung kathah. Percados mboten? Yakin mboten? Wantun praktek. Sip. Mancing rezeki yang akan datang. Kaya wong mancing kae le, wani guwak cacing ten ngene kali mergo harapane arep entuk apa? Arep entuk apa? Iwak. Ibarat wong mancing sampean pengen entuk iwak cilik apa iwak gede? Nah, nek pengen entuk iwak gede, umpane cilik apa gede? Nah, dadi lek umpanmu 100.000 entuk kakap. Lene umpanmu 2.000 entuk gatul teri. Lho lumayan jarene. Wong mental teri yo ngono kuwi. Monggo dipancing cemplungke umpane kuwi, nggih. Nggih. Niki jariyah. Mula diarani jariyah niku maknane mili, mengalir. Mulai jenengan nyemplungi niki untuk ganjaran terus mengalir ngantos dinten kiamat. Alhamdulillah. Benten nek liyane sakniki jenengan maca Quran tok ganjarane ya pas maca Quran niku mawon. Rampung le maca pun ganjarane. Kecuali lek mangke maos melih nembe untuk ganjaran melih. Lah nek jariyah sekali maringi langsung untuk ganjaran terus boten wonten telase jan produktif mengalir pahalanya. Lah mengalire banter apa ora? Ya gumantung itu sebut cemplungke pira. Nek 100.000 kae yo banter krocok. Lah nek ping 2.000 ya kaya wong uyuh anyang-anyangen. Curut ngono kuwi. Mula panitia kula suwun sing telaten mangke aja nganti ana sing keliwatan. Nggih. Pokoke nek urung nyemplungi aja ditinggal dhisik. Ditunggoni wae. Wis kepeksa kok plung 2.000 dijendul dase ra apa-apa. Anyang-anyangen iki. Nah, ibu-ibu sing rumangsa nganggo kalung, nganggo gelang, kok lehmu nyemplungi sak ngisore 20.000 titenono. Ora nganti seminggu wis tau titenono. Iki pas mandi-mandine. Ayo monggo kanca-kanca panitia siap, ibu-ibu segera siapkan infak terbaiknya, sedekah terbaiknya, jariyah terbaiknya, dibarengi dengan legowo. Aku rasa seneng El Sambat mau. Pokoknya kapan-kapan nek ketemu aku meneh jenengmu kudu mbok ganti. Moh aku nek El Sambat ganti El Legowo. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo mas. Monggo panitia panitia karduse sing setunggal diunggahke panggung, sing nang panggung ya kudu nyontoni nyemplungi dhisik. Setuju? Ah wis ngono termasuk aku. Allahumma sholli ala Muhammad.